Wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Biyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi Entung ini ku napa, Pak? dia cilik banget ngono lho. Oh, nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, Nah, sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Ah, neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Enten. Tapi rapotnya mboten dicipok. Loh, kok iso ora dicupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Neng sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mula aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing mari mok senengi apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS, sing mok senengi. Kabeh ya, Pak. Angel kabeh ya, Pak. Loh, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senengi apa? Gak enak, Pak. Loh, gak enek. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, nek sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan, Nggih. bahasa Inggris tak pangan, Nggih. IPA tak pangan, Nggih. IPS tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1, nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Gini, salim karo Bapak. Ah, nggih. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa? Dene gak dikotangi kok ketok, Pak. Iya. Iya, nggih, nah, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mau nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cocok. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa abdi. Bawarian nggih, Pak. Bawarian nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, cawe to kok rezeki. Asmarandono Semarangan. Saged? Saged. Angel lho niku. Nggih, ya saya dari ajar mawon, Pak. Oke. Oke. Ya. Ya. Berendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh tak benakne. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Ya. Sepinten, Mas? Nah. Niki jenenge Mas Freddy. Mas Freddy. Nggih. Mas Freddy sing genden niku Mas Freddy. Mas. Gedene kaya baterai. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Marandono. Aja turu. Jangkemnya. Sindan janjing tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legit kok suwe ra ketemu kok. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suaranya. Cek kelas 5 SD loh, suaranya wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, Pak. Pak. Nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Presiden, Pak. Presiden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mau hobeni mau gemari sinden sapa? Iku Oh iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. Ya. Nggih. Jos. Nggih. Ya, terus. Nggih.